estunipun kula jenjol pitulunan. Abun siar apa ini? Ajeng nggih. Pripun nggih? Bukan sampai jika perdewa menawa yang menjaga timbul penjenengan mengaturke terang lantar minta kula anggen kula nate niku kan kula nggih lagu-lagu ingkang kesaken kados pundi kula semangat bos. Nggih iki mengko ngaten. Kula mriki niku estunipun kula niku ora gadah pripun nggih ning non sewu. Kula menika kula niku janipun ngerti kondange panjenengan sok kulino. Biyantu sok sinten kemawon ingkang betahaken pitulungan. Mila kula nyuwun panjenengan mejahi anak kula. Ini anak kula Upon. Oh, inggih. Lamun dadosanipun Nanti niku kula ki kepengin jenengan saged ngrenah dos pundi caranipun sing baku. Galuh Candra Kirana menika kisah saking Praja Kediri sopor panjenengan pateni sisan. inggih. Namun wis wonten kok. Nyuwun kok kados mekaten napa jeneng mejahi yang menika kadosan. Nek panjenengan ngendika ngoten menika tegesipun panjenengan mboten badhe mbiyantu dhateng kula. Kula niku pun kula antepi, ora mikir kula mbok dosa mbok ora. Kula mboten mikir sing bab niku. Ning sing baku, kula menika kepengin muktekke anak kula. Nek Galuh Candra Kirana menika tesih manggon, tesih mapan, tesih dumunung wonten ing Praja Kediri. Tegesipun tesih dadi klilit. Oh, sih. Mila winten mekaten ingkang dados panjenengan wonten situasipun. Menapa kemawon panjenengan nek saged nulungi kula, saged mateni Galuh Candra Kirana. Panjenengan nyuwun menapa kemawon ajeng nyuwun Raja Brana sing akeh, dhuwit sing akeh, mangke kula caosi. Kula sampun mboten betahaken program utawi Mas Raja. Ingkang kula suwunaken boten ical saking kaos kula. Monggo panjenengan kula aturi monggo. Kepripun to kula niku nyuwun tulung panjenengan nek panjenengan saged nulungi kula. Opahe niku Raja Brana sing akeh panjenengan ngendika pira dhuwit sing sak akehe kula sagah minangkani. Pinten kemawon sing baku Galuh Candra Kirana menika mati. Nggih. Namun wis sematen menawi bondo dhewe kula sampun betahaken. Kula sampun cekap. Ajur jenengan nyono apa? Wong. Lah, boten ical sekek ingkang dados nyuwun kula katresnan panjenengan. Katresnan. Tegesipun kula kedang ngladeni panjenengan. Lah inggih. Duh. Pitukane abot. Ini wis ra apa-apa. Kanggo anak, kanggo muktine anakku. Wis paribasan aku ngilangke ajining diriku ora apa-apa. Iki monggo. Bot-bote kula nglabuhi anak pun mboten napa-napa. Kula purun dados garwa panjenengan. Ngladosi panjenengan. Matur sembah nuwun sak sampun nuwun panjenengan sampun tresna dumateng kula ugi badhe ngetutaken tresna dumateng panjenengan. Ning tenan lho. Nek kula sampun ngladeni panjenengan kudu mateni Galuh Candra Kirana lho. Kula mboten badhe ulah-wali sabda pandhita ratu ngendhot kangge ulah-wali rata tiyang sabegal. Ngaten nggih. Pun madhep mantep kula kepengin muktekke anak. Duh wong ayu katresnan kumong sliramu bina wengi mung tansah dadi ati rasa tresna tan bisa ilang ndak rasa-rasa tan seke
yen kelingan pasuryamu manes para ate sampun panjenengan estu teka wis tak antepi. Ayo urip bebarengan namung aja cingak aja gelo anane mung kaya ngene najan kaya ngene yen dirasake nikmate supaya ora tresna sejakatana sami tresnaku tan ora liya amor siji sira ya aduh yaye aduh yaye lekan ono katras nanku jroning nendra kata slira tresna tak gawa emane eman gepong ayu ayo tenan Ki Menggum, injih kados pundi saniki kula percaya nek panjenengan saged mitulungi kula, biyantu kula mila gandeng sampun paripurna kula kaliyan panjenengan pepanggihan. Mila kula nyuwun bukti panjenengan kedah minangkani dhateng panyuwun kula, panjenengan kedah saged mateni Galuh Candra Kirana. kula sendikan nuwun lah dalem ingkang kula pun mugi saged kasembotan ingkang dados pinuwun panjenengan. Nggih, nek ngaten nyuwun pamit ning saestu. Saestu.